roh. Ya lah. Nah, kajian tuh. Ya Allah, mudah-mudahan kau sakit karena terenak wong delok ne, amin. Iya, amin. Terenak wong roh. Yo, siap-siap. Wis aman, golek duit. Oh, ada. Iki lho. Ya. Tapi panas. Halo, Mangan. Karate di tambah. Entak kuwi. Panas ta? Tambani. Ora ketok to? Ora. Wis rene wong roh ngene. Siap. Rene duwit. Aja mau ngomong wong lho, Mak. Lek nganggo karet. Iki ora usah mau ngomong wong. Wis, wis pas lho. Ha, sip. Wis, kala kunceng. Sik mangkat kene. Ora nek wong roh to. Penting ora apa ora nek wong roh. Iku lek duwit bayaran tuh tuku. Ini rene. Salin, salin. Renek wong rumah nek kaos kene karo ya Salim kucing iki kucing anak ya ya Salim Salim berangkat Salim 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 biasane Salim ya wis kene nek kaos tadi karek tan penting ora omong ora nek wong roh ya lah. Nah, kok lek kajian tuh.
Ya Allah, mudah-mudahan kaos kaki karet ora nek wong delok ne, amin. Iya, amin. Ora nek wong roh. Siap-siap. Wis aman. Brek duit.